Yen sembah nireng ulun kapurba risang mara bengarat yang kanan ingkang silih kasih kang saweku Masireng kelahan jiwang
kanan mamuju ing wang wilahing awik namastu purnama sidhem awik namastu silat mring jewang jagat karana sirantandra kawisisaning bisana sana sinawung langening wilopestu maksih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katulut-tulat mring Radeng Waradya winursita upama praming niskara karantodya tumiying jaman purwa mangya tekap masananing gebeta tan purengging perlambang matumpa-tumpa marama panggung panggeng panggunggung sang murwing kota segebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusa rasa yen linarasaya karaos mulat sari ruang rasa mani ruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ngilo kaca jarweh wus rinakop jang carita becik wis gumelar jroning pagliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Ndarum yang Kartika wis pinurba kodrating kawasa sarirat rangi Dripawana Purwa teking duksina gilir gumandi teman dadi petanganing dina sasi warsi windugang sarta abad tetungkulan tangka tumangkar kaya sinarambun kaya jawah pating ngrembyah dadya padhang ing kutu-kutu alang atoga buron wana miang buron toya dadya branatan pawicalan padhang trawangan sinaring Sang Hyang Retna ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan mukir abang perngangah lamun kaeksi ayah dilat-dilato bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Araka katon soblak kanan kindereng abages mujenar kabar bawas sinaring Sang Hyang Basanta tanendo katun ijo royo-royo mangku gunung ingkang biru moyo-moyo puja ing gunung kinemelan gedanung kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha mega tanata wis dangu seleng kamlodase dene luar sangupaya buga karep tegal sawahe anglur silur tanana bedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul karo lungune anggiring raja kayane sawane ana pirembakan Samara Wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil sinar jagat wis katon melok durung ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samya rebut yudha rebut teja rebut kekuwung marang datan wonten ingkang amadane kekuwunging praja ing Astina ya ing Gajahhoya ya Liman Benawi ya ing Kuru Jegala
Noninggi garis 100 tarantuk kalih 1000 jangkep tinega krana negari Ngastina. Dumadi saking puluh-puluh pebanjaran sinasapan kaya benawi tinampi ombak samudra binanglangun kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantuk uruting Cakrawala. Wane-wane cakra wisik sawane kineping jurang corong kinepung guwa sirung. Kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisiran ter sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir. Royo-royo karang kitri roe-roe-roning klopo bumi subur pasiten mawur satengah tandur tinandul kaweryan dadi gunung-gunung bebanjang rangsang langit lenggak-lenggok lampahing win mijil saking sendang bening tirtane iline pinara para playune tinampi waduk binendung bendung kinarya angelini sawah miang pategalaning Narakesma. Mokal banguling tetani bebasan datan ana bumi sajengka ingkang selo. Sedya tinanduran kang murakabi ingon-ingon raja kaya itik yen sansaya ngrembaka lamun miang aglaring mangunan. Lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dhewe-dhewe. Datan nunut carane kandhang nganggo kinanjing palang. Lebet tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winada ananing mung matsinamatan daya dinayan siwiji-wiji papan sejatining jejibahan tang pinuji teman mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake nalika semono Garing Astina lagi mancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir Lojinawi gemari pakar Tata Raharja dasar negara kang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse tur tado kuncarane tur to kasusuring manca praja la sinten to wau ingkang asta pusaraning adil bangsa negari Ngastina wenangira den ucapna dosa namening Sang Nata dosarane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Dastarata ya Sang Nata Prabu Dastarastra Nalendra pepakuning bumi ingkang nganggung njejekaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar kencana Sang Nata Prabu Dastarastra mengkeraken minggahipun ingkang garwa nenggih risang Dewi Gendari binayang bayang sangjaning para Apsara-apsari kawis ketingal pepak handir sagung kang samya semiwa yayaroping samudra ing dedharatan datan kantun piswanipun anung-anung tetungguling praja negari Ngastina miwah sangjaning para kadang kang sampun ketingal ngabyantara marang resanipun Sang Nata Prabu Dastarastra ananging menika patih negari Ngastina satring plasa cenar inggih Sang Rekyana Patih Harya Sekuni ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati Sang Rekyana Patih Harya Sekuni mengkaraken milenggahipun Brahmana Ketal Kandra anenggih Sang Mahatma Resi Wara Bisma datan kantun ugi pisamanipun pandhita ing Sukalima ananging Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ingkang sowan wonten ing pingging piyambak anenggih putra ing Astina Atmaja Pambayun anenggih Sang Raden Kurupati ya Raden Jaka Pitana gendera hambludak runtek umbul-umbul keketerangan danu yayai mondo ing mangsa labuh payung megar mendhe jamur barat ing mangsa rendreng tumbahing ngrangap kaya jati ngarane mangsa katiga
parandiri ketinggal tidem jinemat janing pasewakan negara Ngastina. Naden kudungan Panonobah Samirana Datana Mampah kabyar somung swaraning pradonga mewah pangli ing waranggana. Sigra murwani pangandikan dadung mangwijil mandika Sang Nata Prabu Dastarastra ingkang dereng kababaring lisan. Mas murut ing langit. Sore tinon neng pasewakan busana maneka warna Puspeteng
Udyono Myang Pandra Sarawara Ranggeng manik Narawata Obro prabanya kang sumirat prabanya kang sumirat kenyaring deca lewaran ler kilat sisiring radet Wimbo kekondo mrek mingin Katyuping maruta mento separan mangambar kungas ngebeke madyaning pasewakan tandya lang katining kang awan sapa Nikeng Astina samantara tekeng Tegal Kurunarya ya Kresna Kresna lakunira miangkan wocan waka tulur narada kapangya tekalwi lore melu karya sang bupati sang bupati Newang Sukmana mangat dirinuwe wong bawana langgeng sinunggi datanawrat muga ngayomana marang Praja Ngastina lan saisine Gendari rada sawetara kowe gandeng lawan pun Kakang ana ing madyaning Datuluyung Praja Negara Ngastina
Iki nggonku nganakake pasewakan agung. Para sesepuh sing tak aturi rawuh mrene, iki sapa wae sing rawuh? Inggih nuwun sewu Kakang Adipati. Menika wonten rawuhipun inggih menika pun penemban Bisma ngetal konduk. Bela dalah. Wah, apa Sengkuni ya ning kene? Inggih. Estunipun wonten. Ya. Suman. Ayo ndadekake kaget penggalih sira ingsun piji ana ngarsaning panjenengan ingsun. Sengkuni. Kawula nen sinuwun. Inggih. Kepareng paduka miji dumateng pismanipun ingkang abdi ing kepatihan dinten sakmenika. Ing jawi sanget kuwatosing manah pindharaning salumbu pinanjering alun-alun kumite racaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun kawula nunuk niki. Ya. Slamet kamu Suman. Inggih wilujeng. Katiparan nggonku percaya kelawan kowe minangka dadi batal wakil ingsun marana tata-tata ing kaprajan negara Ngastina Maradyage atuna kelawan panjenengan ingsun samendang aja ana nganti ngkarempin Suman. Inggih. Menawi paduka ndangu bab tata ing kaprajan saedotan badhe nguciwani para kawula sedaya samya sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina. Mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaperang. Sawanci-wanci praja paduka temping marang muka tatentu boten badhe anggepuk kunsa paduka. Gusti kula ingkang sinuwun Kakang Adipati Dastarastra. Kawula nun inggih. Ya. Gawe bombong penggalingsun. Dene kang dadi aturira kaya mangkono. Inggih. Mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya. Kowe ngaturake bekti kelawan panjenengan ingsun wis dak tampa rat pangestu ingsun tampanana Suman Trigantalpati. Inggih. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndayan ana ing kasantosan. Kula nuwun sewu. Penemban Bisma ing ngetal kondro. Sarwa paduka ingkang putra ngaturaken asung pasegan Panokrami duwin pambagya raharja. Mugi tansah kunjuk sartanipun anggen paduka rawuh wonten ing negari Ngastina tansah mawantu ing widada niskala mboten wonten rubeda menapa. Wa penemban. Mas Rama sidam sekaring bawana. Ya nggih. Kaki Prabu Dastarastra. Sira ngaturake bekti. Kaki Prabu ngaturake asung pasegan Panakrama ana ngersaning pun ing ngetal kandha. Wis ndak tampa karya bombong raosing penggalih. Ora lewat punwa uga ngaturake salam taklime punwa ing ngetal kandha mugi tansah kunjuk ana ngersaning Kaki Prabu Dastarata. Nggih Kaki Prabu. Nggih. Penemban sampun kula tampi akarya bombong raosing penggalih. Mboten langkung kaskecan ingkang langkung mrayogi lenggajeng andika wonten ing mriki. Ya. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun ing ngetal kandha negara Ngastina dina iki. Ndak sawang mau kok ana sowane Kumbayana. Padha Raharja. Ndak rungokke Kumbayana uga sowan. Padha Raharja sak pratamu Kumbayana. Wah. Astaka swala, sela bertapa. Sumorante. Awalah. Kula nuwun inggih Kakang Adipati, paduka. Misanget pisuwan kula. Ya. Dene kula mau sampun ngrangkul kelawan jengandika. Ya. Inggih, wilujeng pisuwan kula, mboten langkung kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih prayoga nunggun mulungguh. Nun inggih. Sampun penting terang prayogi. Aku ngrayah, aku ngraita nadyan to aku ora weruh.
ning talingane Prabu Destarasta kuwi titis iso ngrungokke sartane astaku bisa ngraita sapa sing sowan lan sapa sing tak elus sirahe. Kurupati sapisuwanmu padha kanthi raharja ngger atmajaning sun. Kula nuwun amin pasang kelimpan tabi. Jinebena ing iloduni dumawahing tawang doang. Rama Prabu patukane bali dumateng kawula iki wirujeng bisowan kula. Boten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya. Kowe ngaturake bekti kelawan bapakmu ora lewet ngestuni wong tuwa wae tampanono. Niki kula pundika jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kurupati wonten imbalan. Padha tatanen barisaning para wadya ingkang padha anggantung sibo. Aja ana nganting kang padha saur manuk. Jenenging Senedyanem Brama sarta mbabarake wigatining pasewakan negara Ngastina dina samengko iki. Kurupati, baiduk-nduk niki. Kula ingkang dados dawuh paduka badhe kula jangke nggo jimat sartanipun kula mboten badhe swala, Prabu. Ya. Kaki Prabu Destarasta. Sawisipun wa prapta ning negara Ngastina lumantar nawala sing ndak tampa 3 dina kapungkur ya kuwi lantaran Sata Kurawa sing ndak tampa isining nawala Kaki Prabu Destarasta amboyongi kelawan pisumanipun Wengetal Kandha ngger kulup putu Prabu janjane ana wigati apa sartane bakal ana pirembakan apa teka kulup Kaki Prabu Destarasta amboyongi suwanipun Wengetal Kandha ngger kulup Kaki Prabu Destarasta. Anjrah Kang Puspita Arum asilering samirana amrek seker kadung ngas kandanyo maweraras retaning driya Bila tala jagat dewa Bathara Remban sewu-sewu kaluputanipun ingkang putra pun Destarastra dinten sakmenika kula nyuwun agunging samudra pangaksami awit krana kathahing kewajiban negari Ngastina ngantos kula sube ngantos kula kalimput bilih kula atur nawala dumateng ngarsa jengandika wa penemban Bisma Ngetal Kandha. Ya mono diagiaturna kelawan pun Wengetal Kandha nggih kulup Kaki Prabu. Inggih estunipun kula menika namung badhe matur awit kula sampun matah atmaja pambayuning Ngastina pun Kurupati. Oh ya. Ya pancen kepara nyata merga pun Wengetal Kandha sakliyanipun arep ananjihke apa kang dadi wigatine dening Kaki Prabu mboyongi pisuwanipun Wengetal Kandha pun uga arep nanjihke merga kabar sing wis sumebar warata sing wis ndak tampa kulup Kaki Prabu Destarastra ngangkat Kurupati minangka dadi Prabu Anom Kadipaten Guru Ngastina. Apa pancen kuwi bener, Nger?
sewu-sewu kaluputanipun ingkang putra. Wa penemban inggih pancen kepara saestu mekaten. Sartanipun kula menika atur nawala dumateng ngersa jeng ngandika, "Wah penemban Bisma Ngetal Kandha menika kula namung badhe nyuwun supados anekseni anggen anak kula pun Kurupati jumeneng minangka adipati wonten negari Ngastina menika." Bela dalah Kaki Prabu, ih wonten balan. Mengko dhisik to. Kok kula Kaki Prabu rataren lawan pun wing Ngetal Kandha merga duk nalika semana negara Ngastina iki ndarbeking para Pandhawa sebab duk nalika semana Prabu Pandhu sadurunge tilar donya sadurunge seda masrahake negara Ngastina iki kalawan Pandhawa. Inggih. Nanging kula nuwun sewu. Yayi Prabu duk nalika semanten matur kalian kula titip negari Ngastina. Kakang Adipati benjang menawi sampun lengser keprabon kula sartanipun kula menika sampun seda. Kula menika sampun boten mengku negari Ngastina. Negari Ngastina menika kula pasrahaken dumateng Paduka Kakang Adipati Dastarastra. Nanging kula suwun benjang menawi anak kula para Pandhawa sampun dungkap dewasa, kula suwun supados negari Ngastina menika kakunduraken dipun wangsulaken dumateng anak-anak kula pun para Pandhawa. Ning kok teka malah kula Kaki Prabu jumenengake Kurupati minangka adipati ning negara Ngastina. Inggih. Awit kula menika nampi kabar apa nggih? Para Pandhawa sampun kobong wonten ing bale Sigala-gala duk nalika semanten. Lho, mengko dhisik kabar kuwi saka sapa? Inggih saking Patih Ngastina Pundarya Suman. Wela dalah Suman wonten timbalan menemban. Apa bener Pandhawa wis kobong ana ing bale Sigala-gala? Inggih. Kepareng kula badhe matur. Ya. Duk nalika semanten Pandhawa mapan nalika mapan wonten ing bale Sigala-gala wonten ing kitha Pramanakati. Pandhawa menika 6 cacahipun Pandhawa gangsal kaliyan Dewi Kunthi mapan wonten ing bale Sigala-gala. Ya. Dumadakan kok mboten mangertosaken paraning dumadi wonten geni wonten hakning keng ngobong bale Sigala-gala menika. Kok kowe iso mesthekake nek Pandhawa tekaning pati? Inggih awit kula menika nelsih wonten ing bale Sigala-gala kula manggi wujudipun rongkongan cacahipun 6. Mila saking menika kula saged amestani bilih Pandhawa menika sampun sirna margalayu sampun gugur wonten ing bale Sigala-gala kobaring hakni duk nalika semanten menika menemban. Kowe iki wong ora ngerti apa-apa. Senengane kok waton ngomong sak gelemmu dhewe. Inggih awet kula piyambak ingkang nyumurupi kula ingkang manggihi wujudipun rongkongan menungsa cacahipun 6. Apa ya wis genah kuwi rongkonganing putu-putuku Pandhawa? Inggih mbok bilih mawon nganten. Wong cacahipun menika 6, setunggal Dewi Kunthi. Wong ugi wonten rongkongan ingkang ageng. Menika kula saged mestani menika rongkonganipun Bratasena lajeng 3. Rongkongan menika wonten rongkonganipun Permadi kalian Pinten lan Tangsen. Menika Kaki Prabu wonten timbalan diglecah dhisik kanthi Permati aja waton gebyah uyah nampa crita. Yen to durung mangerteni sartane urung isa nampa, urung midhanget kabar sing saknyatane. Inggih, kersanipun sak menika badhe kados pundi? Mek miturut pemanggihipun wing Ngetal Kandha, Pandhawa digoleki
Mergo aku duk nalika semono uga krungu sabdane Prabu Pandhu Sawarga. Pandhawa uga wenang ngehaki utawa Pandhawa uga duweni wewenang mapan ning Negara Ngastina ora ketang mung sak sigar semangka. Mula prayogane papan dununge Pandhawa digoleki Pandhawa mapane ana ngendi ditimbali ana Negara Ngastina supaya nampa wujuding Negara Ngastina peranganing Negara Ngastina ora ketang sesigar semangka ngger kulup kaki Prabu Destarastra. Sidhem jroning pasewakan awadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu nenging sing duka cipta perbuti mandana raras sekebyar katari goleng kono ta wau didemadaning kawontenane Garing Astina awit samya midhangetaken ingkang dados sabdanipun Bramane Ketal Kandha kocape mangking keng geger Jawi sak jawining pasewakan Negaring Astina dak ngarsa tangkeping mriku pasiban bono amuk apa tekan dadi darurane ora ana macana putri gajeng medhun saka penawing Jawi amung sawanipun Satru gagah pituran nggih Risang Raden Bratasena atmajanipun Sawarga Prabu Pandhu Dewanata ngagelah ngregancang madaning pasewakan Negaring Astina karya kagat kang samya mulat.
mendak alun tata trapsilanira ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto dari wonten paling adhawuh Kakang Adipati. Kusik urung rampung nggonku nampa sabdatama saka Wabis Mengetal Kandha. Lah kok dadi para kawula geger bareng ndak midhangetake ana kaya barang sing tiba makjlok nganti gawe horeg kedaton Ngastina. Ning bareng barang kuwi mau nyedhaki karo aku kok kababar gondo arum. Ijane apa? Mongko tangane ndemok tanganku yen tak rasake kok iki kaya satriya gagah pideksa. Iki apa Kendari? Inggih menika pun putra Paduka piyambak. Anakku sapa? Dursasana apa piye? Sanes. Dursasana ki awake Gedhe ning ora kenceng kaya otote sing ndemok tanganku mau. Dursasana arep awake gagah gedhe ning nglombior mung gajih tok. Iki sapa Kendari? Inggih menika atmajanipun Sawarga Prabu Pandhu. Anake Pandhu sapa? Rumangsaku anake Pandhu sing duweni awak otote kenceng, gedhe dhuwur kuwi ming Bratasena. Ya nadyan aku ora iso weruh, nadyan aku ora iso ndelok. Ning aku iso ngraita. Apa iki Bratasena? Inggih kasinggihan mekaten Kakang Adipati. Sumanmo nendi? Sumanmo ndi? Sengkuni mau nendi? Wonten mriki. Ayo. Endi jaremu Pandhawa wis mati? Inggih. Iki Bratasena sing sowan mrene. Duh. Bratasena nadyan to. Jajal aku iso weruh karo kowe, Ngger. Wah. Aku kepengin tok gendong. Cahedan kowe sengkuni. Inggih. Lah wong nyatane ya aku nemu rongkongan 6 kok ya. Mosok ya udu rongkongane Pandhawa iki dadi Bratasena rene. Senengane iki mula aja sak ngebyah ya aja sok waton muni. Nggih. Senengane kok ora dipercaya wong. Kula aturipun mbagaken dumateng pun Bratasena Kakang Adipati. Ya, lungguh Kang Prayoga. Anak anungane ndita bocah mursid iso mikul dhuwendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ing pangucap kababaro dadi pakarti. Bratasena Wijasena sapisawanmu ning negara Ngastina wah edan gawe kaget penggalihipun wa. Padha raharja sak praptamu Bratasena. Wah,
edan suaramu nggoreke jagat sing nang kedaton negara Ngastina geter kabeh wela dalah yo Destora-stora bapakku mbageke arep aku selamat aku ana ing Praja Ngastina dina iki ora liwat aku ngaturake basaku katura yo kowe ngaturake bekti kelawan punwa ing Ngastina ora liwat pengestune wong tuwa Tampanana yo Destora-stora bapakku tak gegem dadekake jimat prayogakno nggih kaya wis ora kurang prayoga Bisma kakekku aku ngaturake sembah yo Bratasena ndak tampa ral pangestunipun Hyang Tampanana nggih yo ndak gegem dadekake jimat prayogakno nggonira lungguh kaya wis ora kurang kepenak Bratasena slamet to kowe nggonmu sowan ana ing Praja Ngastina wah Bratasena bocah sing paling tak tresnani, muridku siswaku sing paling tak sayangi. Durna bapakku selamat aku. Aku ngaturake basaku katura. Kowe ngaturake bekti kelawan bapakmu ora lewat pengestune wong tua Tampanana ya, Ngger. Bratasena, ya nang. Ya, tak gegem dadake jimat. Kurupati kakangku aku ngaturake basaku katura. Dimas Bratasena ya. Ngaturake bekti kelawan Kakang ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Ya, tak gegem dadake jimat. Gendari buku aku ngaturake sembah. Bratasena tak tampa pangestuku Tampanana. Ya, tak gegem dadake jimat. Jar ora dibagekke dhewe. Wong ki aja sok seneng duweni pakarti yang tidak baik. Akhire ngono kuwi karo Bratasena ora dibagekke. Ora dibagekke dhewe mergo ora ngerti karo kahanane sampean. Ora dibagekke ora patheken. Penting mukti ning negara Ngastina wis ora masalah. Bratasena, Destarata bawaku piye? Wah, gawe kaget. Sowan mono negara Ngastina merga pun wong nampa awakmu ing negara Ngastina wis nampa kabar yen to Pandhawa wis tekaning pati. Duk nalika mapan ning bale sigala-gala ning kitha Pramanakati. Sing ngomong sapa tak jejekane cangkeme? Pripun Dipati? Ndrodhok Kang. Salahe sapa ngomong nek Pandhawa wis ora ana? Mbah, aja sak waton mulane iki. Wah, aku dhewe ya ora mathuk karo sing sampeyan aturke iki. Ora mungkin Pandhawa najan to ming bocah lolo, najan to dianggep bocah loro saudan telu saurupan, kok ning ditresnani karo para Jawata. Wis manut wis Kang. Manut penting kowe sehat wis ora masalah. Wah, nyatane aku isih urip. Mergo nalika kobaring bale sigala-gala. Aku lan kadangku lan kundi babu. Tak gawa lunga aku nyolot saka geni, saka hakne sing murup kobar ning bale sigala-gala. Wah. Ora ngira nek to anake Pandulima cacahe isih urip. Ya, pancen kepara nyata. Bratasena, Destarata bapakku piye? gawe kaget awakmu ing Ngastina sowanmu ki janjane ana apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katura. Ya. Tak tampa arep ngesuku Tampanana Kang angka 2. Sowanku iki ora diutus dening sapa-sapa. Merga sowanku iki nanjihake. nanjihake babagan apa? Nanjihake babagan negara Ngastina kuwi ndarbeng sapa? Kula daturi paringa dawuh. Critakno negara Ngastina iki dipasrahake kelawan sapa lan sejatine sapa sing andarbeni. Bratasena, Piye?
Duk nalika semana bapakmu Suwarga Yayi Prabu Pandhudewanata pesen kelawan Punwamu ing Ngastina kepiye Kakang Adiwati kula titip para Pandhawa sekalian kula titip negari Ngastina kula masrahaken dumateng panjenengan panjenengan ngregem satanipun ingkang mengku negari Ngastina nanging kula nyuwun besok menawi anak-anak kula para Pandhawa sampun dungkap dewasa anak-anak kula para Pandhawa wenang ngregem negari Ngastina sartanipun menang ngehaki sartanipun andarbeni kagungan negari Ngastina menika ngono pesene bapakmu saiki kepiye aduh nger sewu-sewu kaluputane womu Dastarata njaluk ngapura mergo negara Ngastina wis ndak pasrahake marang kadangmu ya kuwi Si Kurupati sing wis ndak wisuda dadi pangeran pati ana negara Ngastina. Wah, Nalendra Wolawali ora iso gegem sing dadi ngendikane Pandhu bapakku. Aduh, ya mergo aku krungu ature cangkeme Suman kuwi mau. Apa? Mboten napa-napa. Lara atine ya syukur saking awakmu dhewe kaya. Nggih, Kang. Mboten masalah. Kula disengit teng negara Ngastina mboten masalah. Kula ora dianggep ora patheken. Wis, men. Aku tadi sampean muring-muring, muring-muring ya men. Sak gelemku kok sampean kuwi karepe arep ngopo. Mula sing gedhe pangapuramu ya nggir. Pandhawa wis ora duweni wenang ngregem sartane mapon ing negara Ngastina. Monggo dhisik aku kaelingan sing dadi ngendikane Pandhu bapakku. Nadan to amung saksi garing semangka para Pandhawa wenang mapon ing negara Ngastina. Ning mengko dhisik Pandhawa bisa urip ayem nanging ora mapon ing negara Ngastina. Banjur mapane ana ngendi? Kusik. Saiki ndak menehi liru. Lirune apa? Ya kuwi wujuding papan sing gedene tanpa beda kaya dene jembare negara Ngastina. Jembare uga jembar padha kaya negara Ngastina. Nanging ora padha jembare karo negara Ngastina. Kula malah mumet to sing ngendikane Adipati Dasarata. Wis menengo. Tak paido malah kowe meneng. Nggih. Kowe mapanane ngendi? Ora liya kejaba ya kuwi amung Wanamarta utawa alas Ngendraprastha. Wah. Mapane kepiye? Njur aku kudu kepiye? Aku ora mapan ning negara Ngastina. Apa aku kon kudu mapan ning tengah alas? Musik. Wanamarta kuwi babatana. Nek wis rampung mbok babati, iso tok nggo mukti kowe sak kadang ngger Bratasena. Cumanggah anggro sesumbar Pawalindo bumi konjeng. Nek cetha kaya ngono sing dadi dawuhmu, ya aku nampa. Yen to Pandhawa wis ora kena sartane wis ora duweni wewenang mapan ning negara Ngastina merga negara Ngastina wis dipasrahake Kakang Kurupati minangka dadi pangeran pati. Wah, Bratasena sakadang Pandhawa ikhlas ora mapan ning negara Ngastina ora dadi ngopo. Aku ikhlas Dastarata bapakku. Yo ning kowe saguh to mbabati alas Wanamarta? Ora saguh sebabe apa? Saisaku aku njaluk pamit budal dina iki. Mengko dhisik
nggonmu budal kowe mbutuhke sak biyantu apa? Kowe mbutuhke wadyabala pira sing ngewangi karo nggonmu mbabat Monomarta? Ora sak butuh wadyabala. Tak lakonane dhewe. Wah, ning aku njaluk karo Destarata bapakku. Nggonku mbabat alas sak budale aku saka negara Ngastina dina iki. Aku njaluk Destarata bapakku aja ndahar, aja sari, aja nendra. Tak jaluk manekung puja ana kersaning dat kamurwing dat muga-muga anggonku babat Wonomarta isa kasembatan saltane isa kalih sing sambikala. Wah wis ngono wae sing dadi penjalukku. Ya penjalukmu ndak pinangkani Purnomo ora bakal nendra sartane ora bakal ndahar yen torong rampung kewajibanmu mbabat Wonomarta ngger Werkudara. Wah, wis aku njaluk pamit. Aku njaluk pamit mangkat budal dina iki. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bisma kakekku aku njaluk pamit. Ya, Werkudara sing ati-ati. Sing mrayitna Surtiti ngati-ati. Ya. Durna bapakku aku njaluk pamit. Werkudara ngati-ati. Oh, merga Wonomarta kuwi alas sing gawat kliwat wingit kepati gong liwang-liwung satu mara satu mati jalma mara keplayu. Yo. Nek kowe ora ngati-ati tenan, mbok mengko malah fatal kedadeane. Fatal iki apa? Sampeyan ora mudeng kaya. Kowe iki basane Pendhita Sukalima. Gendari buku aku njaluk pamit. Sing mrayitna ngati-ati Nger Bratasena. Wah, wis aku njaluk pamit. Ning luwih dhisik ayo ndak kanthi kembul bujana madang perkara keri. Sing wigati rampung luwih dhisik kewajibanku. Nggonku babat Wonomarta Destarata bapakku. Sing ati-ati Nger Werkudara. Dan Bratasena iki aku mbok junjung iki arep mbok kapake. Wah, Destarata bapakku. Aku kawit cilik ora ana sing momong. Mergo pancen aku bocah lolo, aku ora iso dimong dening bapakku Pandhu. Ora ana liya sing ngomong amung kowe Destarata bapakku. Mula aku uga ngaturake panuwun kelawan kowe. Lan sawangen jagatku iki doyong apa jejeg. Yen to jagatku iki doyong, ateges aku bakal gugur nggonku babat Wonomarta. Nanging yen to mbok sawang jagatku iki katon jejeg, wah berarti bakal kasembatan aku entuk wujuding Wonomarta. Bela dalah Nger Bratasena. Nadyan to bapakmu, nadyan to wakmu ing Ngastina ora iso weruh sartane ora iso nyumurupi kahanan. Nanging aku nggraita ndak sawang jagatmu katon jejeg Nger. Wah, jaluk pamit Destarata bapakku.
Gendari wonten dawuh Kakang Adipati. Ngono kuwi lho. Duwe anak ki sing kaya ngono kuwi. Pandhu kae anak-anak 5 ning iso merantasi gawe. Lah kowe anak-anak 100 kok goblok kabeh. Wah edan. Kurupati, wonten timbalan. Dadi bocah ki sing ngono kuwi. Dadi satru ki sing kaya Bratasena kuwi mau. Iki. Suman ya ngono. Olehmu ngemong. Anakku Kurawa ki aja mung sak geleme dhewe. Aja pating selangkrah ora karu-karuan. Aja mbok ajari tumindak sing werna-werna. Modar ora kowe. Dipaido karo suwane mari Destarastra. Nggih ngestaken dawuh Kakang Adipati. Anak-anak 100 kok ora ana siji wae sing migunani. Medan Dursasana kaya ngono. Awake gedhe, angger praming joget-joget bengok-bengok, wah. Bareng tekan titi wansine mung glethak semaput. Inggih. Durmagati kaya ngono. Lah nggih. Durmagati niku awake gedhe ning nek takon nek omongan nendi lek. Ha ora sida berwibawa. Suarane cilik. Nggih. Mula kowe kudu setiti ngati-ati. Janji ki sak budale Bratasena kowe ngawe Kurawa ning nganti kawanguran dening Prabu Destarastra aja takon dosa. Tak cethel kelungguhanmu minangka patih. Inggih ngestaken dawuh. Kuwi. Pilih ora nganggo seban jaba apa pilih sampean ora sida dadi patih? Mboten sah. Mboten sah ngangge paseban jaba mawon, mboten masalah. Mboten ngangge seban jaba ning mengke langsung budalan. Padha wae kowe menungso ora tatanan. Inggih. Kula namung gegojekan. Gendari Wonten timbalan. gandeng kowe wis purna kewajiban kaprajanan negara Ngastina dina iki. Mrotogake kanthenan pun Kakang, gandengen pun Kakang ana ing Manjing Kembul Bujana. Bareng para sata Kurawa inggih ngestaken dawuh Gurwati wonten timbalan. Budal kang padha seba jering isa nedya kondra ngedaton Manjing ana ing Kembul Pambujanan. Ngestaken dawuh. Wa penemban Bisma Ketal Kondo piye nggih kula put Kaki Prabu. Monggo kula kandhi Manjing wonten ing mriku Kembul Bujana kelawan ingkang putra. Ya. Ayo ndak derekake. Wis purna gatining penanggilan. Arsa Sang Rata Kundur kedaton jeluk saking dampar kabeh gambaran gading. Kadharaken sang jaring perumban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngampil ruparan kepabun. Kawis tinggal saking mandur tindaknya Sang Srinata candrane kadya gagak lumbungan.